sini. Oh, sini gini gini. Nyanyi apa? Kayak aja. Kayak aja. Kowe nyanyi apa? Kowe nyanyi apa? Ojo sipadyakno, ojo sipadyakno iso. Woi. Eh, suara apa, Sur? Suara apa lo? Ojo, ayo. Ojo dipadakne iso. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya tuh. Goblok e kaya ngono iso iki lho. Wong adane ra kalon nang idul. Aja. Maju tak atemu iki. Bandeng-bandeng. Iso ora. Gini. Ngadep ora. Tung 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 tung. Seneng. Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya adalah kebaya merah. Kowe iki lho sapa jenengmu Liti kok kebaya merah? Nama saya adalah Litiana Fiata Arya Pranaka. Iya. Ya wis bene. Aku pacare Mas Lurah. Iya wis ben pacar ono karo. Wis suwi to kenal. Suwi no Mas. Mosok dhisik pas Mas Fiata iki keliling. Aku pas nawani vila. Oh, Mas Lurah lewat. Iya. Tak tawani vila Mas. Terus langsung tak ngene Tanjung Perak kapale kobong. Iya, terus. Apa? Monggo pinarak kamare kosong. Oh, iya. Akhire Mas Lurah. Akhire wong piye. Yo langsung tak ngono. Tuku duku dicampur kawat. Iya. Mangki kula mriku kalian Pak Camat. Nyapa rono? Sosialisasi. Oh, berarti kamu ya suwe karo Mas. Kamu mesti sosialisasinya apa? Ya, karo Mas Merah wis suwe. Ya wis suwe to, Mas. Pirang tahun? Aku ya enek wis 7 tahun. Hubungane 7 tahun. 7 tahun. Oh, luar biasa ya rukun sampai saya. Ya rukun. Ya wis. Ya wis lah rukun. Ya alhamdulillah. Kenal suwe, Mas. Ya wis. Ya Mas Piatai tenan. Hubungan gandeng karo aku. Alah ben 7 tahun. 7 tahun. Sing percaya selama 7 tahun iki harmonis keluargamu. Rukun harmonis. Harmonis iya. Ya, alhamdulillah. Sing ngerti ngono kuwi sapa terus apa ya percaya karo Mas aku. Maksud e iki kenal. Dana. Dhisik. Muter apa piye lambemu? Isih saudara to, masih saudara. Masih saudara. Lah, ya apa ya mungkin Mas Lurah kene awakmu tuban apa ya saudara? Ora ngerti sampean. Mas Piata iki asline Batu, aku tuban. Iki enek sejarah. Sejarah ya apa, Mbak? Sejarahnya tak ceritani, Mas. Iya, iya. Nalika semono iki kerajaan Majapahit. Alah suwi. Suwi wae mesti. Wes suwi. Kan Majapahit durung blambangan. Urung tekan ndi kowe? Urung mati ning Minang Jingga bareng wes suwi kowe. Nyanyi Mas. Kok langsung aku iki kaya wong iku lho Mas, setengah sadar. Nyapa? Wingi ae lagi tur ning gone Jawa Tengah. Siap. Wah, kena banjir dek bengi ya ampun sampean selamat wingi. Ya kok apa aku kena banjir ning daerah Pati. Lah salah sapa kowe kok bablas ae. Di Mas ngarep ado wingi. Mas, stop. Ngarep banjir. Banjir. Dhuwur Mas aku. Tiwas iki katok. Apa jarik tak angkat, klambi tak angkat tak kene ndhuwur. Aku mlaku. Ngono. Klambimu kabeh kene ndhuwur ngene. Tak iki mergo di nek teles. Jarik, Mas ati-ati banjir, Mbak. No, terus. Yo. Terus ngene. Bah, tiba aku lewat banjire mung sak polok, Mas. Dane lak gondel gandul. Mas aku. Wong banjir sak polok ya ora ro peteng ketoke. Iya, Mas. Nembang ya, Mbak. Luar biasa warga masyarakat sisir. Didongane, muga-muga anggen pun nganane selametan. Iya. Tuku pasir akeh siji warga masyarakat sisir muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Tuku si, pasir di seleneng jero omah warga masyarakat sisir muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Tuku sisir dicampur tuku pasir dicampur areng. Ha? Wong wedok sak sisir ayo meteng bareng. Loh. Lah bidane kok piye? Lah kuwabe kon meteng. Ya maksud e ki sing wis nembang ya Mas ya. Iya.
Jaluk lagu apa mas? Gak jaluk timbangannya. Paling yo murat marit gak jaluk aku saiki. Mas Undet. Aku wisan. Sampeyan jaluk lagu apa? Wis tau sak karepmu. Karepmu. Penonton. Aku arep njaluk mesti awakmu rapal, ngono lho. Enggak aku jaluk ora apa. Lah aku iki apa-apa iso. Mangku purel iso. Alah niku wis lawas to mas. Jajar. Sing anyar iki kiri bebek iku. Eh, sing ndi, Pak? Kiri bebek. Sing ndi, Pak? Kiri bebek. Kiri bebek iki. Sing ndi? Lagu Kar Bebek. Lah iya, kok kiri bebek. Kapa? Car, cari bebek. Lek lagu ini mas, nada nih mas. F. Minor. Nene. Car bebek, wek. Ya. Aku sing ini ya. Aku sing wek. Aku sing wek. Car bebek, wek. Oh iya. Latihan sih mas. Wek. Weke nguse, aku tak sih kuse ngarep sih. Nene. Pere, wek. Ngono? Kar bebek, wek. Oh iya. Nene. Kar bebek, wek. Nene. Kar bebek, wek. Wah. Iki jane lagu bisu kok. Wah. Ayo. Kok ngarep. Nene. Wah. Kar bebek wek. Tapi diganti anu liriknya Mas. Liriknya. Nami kula niki liti Hei, kar bebek wek. Kok iso ae padahal lho awakmu ngomong saire diganti. Kar bebek wek. Kar bebek wek. Ketikane nene. Wa we. Iya lah, apal. Yo apal. Apal lah. Sopo ngene? Apal. Wapuk. Ayo. Tak tuapuk. Iki selendek goblok. Oh iya selendek. Pertama piye? Nami kula. Aku piye? Kar bebek wek. Oh iya. Ayo. Nami kula niki liti. Kar bebek wek. Kula niki asli ndoli. Wa we. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Aku dicandak dirangkul, aku terus dimii. Nyanyi apa? Kowe nyapa kok dimii? Kowe iki lha apa wedok? Kaken kuwi. Ngene lho. Jajal. Kata-katane. Jajal. Kata-kata iki. Jajal. Nami kula niki liti. Kar bebek wek. Kula niki asli ndoli. Wa we. Kula nesu aku wedi. Aku dirangkul terus dimii. Mari dimii langsung mati. Diremas tanganmu dibalik. Apa? Sitok kenalan. Ya. Ayo kudu kaya mau. Nadane kaya mau. Kuntet iso. Aku kuntet Banyuwangi. Kar bebek wek. Terima kasih bengi iki. Wawawi. Isa. Jare wawawi. Mbak apa aku wewe. Mbak hormat aku. Kok ra mesti lho. Nek mawa tulung agung. Iya. Aku wewe. Ayo. Wewe lho. Wewe. Aja ngi. Wewe. Wes. Iya. Sing nang kukun tata Banyuwangi. Kar bebek wek. Bengi iki terima kasih. Wawawi. Aku doalan memuji. Bapak bebek. Hei, kelas apa kar bebek? Terus nih. Oh iya.
ya ayo goblok jeneng kontet Banyuwangi karep bebek wek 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 bengi iki terima kasih wawewe wawewe aku donga lan memuji muga-muga kabeh mau taun ngarep munggah gaji amin. Hey. Aku goblok aku mah nyanyi ngono ra iso cengah kontet kowe pinter ta to enak alhamdulillah. Wow. Goblok. Iki lagu apa teh? Iki lagu apa? Kar bebek iki lho. Iya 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 iya. Ini TikTok iki rumane bebek. Kar bebek wek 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 wek. Ya aku. Kuwi iki sing ngarep. Aku sing ndi? Nami Cermin. Jenengku Percil. Ancen asli, oh, iya, asli iya. Deni ngono iya, iya, kok iya iya. Aku Percil asline Deni. Karep bebek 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 bebek. Bek, bek. Terus no. Iya lah. Daklan asli saka Banyuwangi. Wawawi wawawi. Eh, sik tok wawawi ning lho sapa? Wawawi wawawi. Ayo. Ayo. Are-are ya to wabuk. Lah kok ayo tak tawa kok saru jeneng Percil ikut luwane kok iya iya apa aku Percil asli Deni ngar bebek wek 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 kelahiranku asli Banyuwangi kakean kan piye gak usah kelahiran ya lahirku iya iya wes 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 aja ngisi-ngisi aku iya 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 sing iso wae kar wek wek wek. Aku Percil asli Deni kar bebek wek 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 asliku Banyuwangi wawewe wawewe ning Hongkong wis sesasi ora mulih nganti saiki aku ning jerone bui bui apik sekali apik dasmu masak